Jah Sutiah nggih mugi-mugi pinaringan jembar rezekine sehat waras panjang umur diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah sak keluargi nggih. Saiki ndongano almarhum. Mugi-mugi almarhum Bapak Haji Suwajid pinaringan jembar padang kubure ditampi pinten-pinten amali ten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Grogi. Ya wis kono paringi sarung, sarung, wis. Ya. Matur nuwun. Kata-kata. Kata-kata sarung mangga nggih. Heeh. Sarung mangga. Ora sarung mangga, ora bahaya ta? Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Jangan lupa beli sarung mangga nggih. Harganya murah, kualitas